apa? Joko beling. Nek beling tenan ora, Pak? Beling tenan? Insya Allah. Nancep Mas iki. Aja lali pawelingku. Ayo
besar Boyolali. Papa semangat ya Papa ngendangnya ya. Jangan Papa Kirik, Papa Erik lali kleru. Ya Allah, ampuni Bayu. Sekadar bisa matur sembah nuwun salam pambuka lumantar pun kadang-kadang saking Yelova campur sari kepareng ngaturaken matur sembah nuwun. Karane wong akrami
kanca tuturupa masih Dek, tetap jengkok dengan yang lama. Turio terima kasih didukung audio sound sistemnya internasional dari Jakarta. Alhamdulillah. Siapa nih muni internet uduk man? Siapa? Sing desa dhewe. Nasi goreng kok. Kok ora trimo piye Kang Pono ora trimo dinekke internasional ra gelem internasional uduk malan. Jalo. Teaternya Dek Vita sinarengan Dialova tunjuk pancen para tamu keparang sumangga. Rasa kata senaku parang seliramu janganmu kangen gandrung iya Wong Ayu boten kata lumpen ugi Wong Ayu kunjuk keluarga besar saking Semarang yang kakung yang putri keluarga agung Kang Hamengkugati. Awan iki unduh mantu download mantu ya. Apa? Terkininya download kalau di zaman era yang kakung yang putri itu ngunduh mantu. Ngunduh mantu kalau era sekarang itu download mantu. Oke, baik. Ya. Rada rene
Adit kan karo Gering. Heeh, ya nyambut gawe iki ya ngono Nyambut kuwi. gawe ngono kuwi. Sabar ya, Mas. Ya. Rina wengi dadi ati. pengendang pendekar. Pendekar. Pendekar Mayangkara. Pendekar dari mana itu? Tekan kene ndelalah tangane abuh. Apa iya? Ketoke kualat, mambengi bar ngopo? Kelambine nganti wek-wekan kaya ngono mergane semoga cepat sembuh ya Mas ya. Nah, iso. Oh ngono. Tapi sehat toh Mas? Sehat alhamdulillah. Takutnya nanti setelah dibuka baju kene gede, kene cilik. Soalnya mandek ning kene tangane. Nah, sing gede sing endi, sing cilik sing endi? Ayo kuwi. Nah. Ya. Coba kendangi Dek, Dek. Ya, wis ya maka. Muni. Ya, meni. Lan
Matur nuwun Dek Vita sampun kepareng ngaturaken setunggal langgam kunjuk pancen para tamu kakung sono putri. Musuhku wae. Dek, Pripun Mas? atiku lara. Atiku trenyuh. Mbok tinggal lunga. Kowe gandeng karo wong liya. Aku lara jane. Ning piye aku rindu. Sakit tapi rindu. Sing sabar. Ya aku ki wong sabar. Lara atiku. Luwe becik lara utuh daripada sirai ngeluh. Ngeluh, Dik. Sakit cinta, sakit rindu. Sayang. Ora bisa turu, Ojo tawan ngopi. rapon yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu cak ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cak ayu sangguyaku. Lali anak, lali bojo. Lali wayang lali peto Rasane wong lagi gandrung. Rasane wong lagi gandrung. Apa pilih ora? yen ora tak trimo gantung ning wit kencur Malaria apa malarindu? Sedina rasane sewindu. sabar Nyawa marake guru. yo kajobur sliramu wong ayu Padha karo lakune ngulon, wong sabar mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. aduh bapak aduh piung anakmu kaya wong bingung kapan diko pareng pitulung iwak cucut mlabune karo kepacut alias kadung ngenteki sawate ngentek ning kampung Kampungmu kamu. ora dek ora tak baleni Mula karo wedok iki sing gemati. aku kemati ning ora kuat ngragati ya dek Aja mung ditinggal mancing ae lho, Mas. ya kowe kesukaan loh sakit rindu
Matur alhamdulillah Dek Vita matur sembah nuwun menika kepareng kunjuk pancen para tamu. Kakung Sono Putri monggo Pak Haji mangke dipun tenggo saking keluarga King Kahamangku Gati dan juga mungkin dari ibu-ibunya mriki lagune napa? Ini saking Jawa napa asli sini? Jawa napa mriki? Jawane pun pundi? Oh Cilacap, ngersakne tembange pun apa? Mbok bilih badhe nyekar nyanyi mboten napa-napa monggo. Napa mangke disarengi penyanyine? Nah, napa? Ndak apa-apa, nanti bareng-bareng joget mboten napa-napa. Napa, Bun? Nah. Apa aja nuansa dangdut Pak campur sari? Campur sari dangdut ya, biar semuanya ada ya. Oke, baik. Ini Nduk Eva. Jancane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek zamane semono. Runtah-runtuh anane ra ono liya. Aku wis lali. Kepareng sowan timbalan kalian ibu, Nduk. Nggih.